Kantornya juga. Dua tempur tamu kakung soputri Sumarang bakat dan bisa kawung sutrabi pasukoda ingkang sepisan ingkang saputra iki titik kakang bupati panjalipun bumbu beri Sumarang Ibu Putri Netawati kepada datang sebuah juru desa mustika ayu nampun suruhan kecamatan Kalimu kau suprate disahkan lagi coro sukuman lan sapan nunggalan ibu lumentor prikonco kalisa kewarsuan bayi pulau dian Asokawati biji sakit tanah utama dia salah kita jor jor besar sekali kayak angin lo bagian ini kan kamu dari Salatiga pasnya kamu domisilinya dulu kan di Jakarta sekarang di Salatiga gampangnya bosone iki jek gampangnya bosone Jawa iki jek manise campur-campur yo sak gadukmu wae gampangnya bosone kamu ikut mendoakan berdua dulu Mbak Yuli juga Mas Wahyu semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warohmah. Amin. Banyak putra dan putri yang soleh. Amin. Ini kabudok Sandarias Mustika Ayu. Iki saka Tratang Ngapon Suruhan sakit duwe tol. Ketoke ngono iki ya periase yo ayu-ayu kancamu dhewe saka Salatiga. Oh, Mbak Bet kae lah ya. Bojone. Dibuka swasana Mbak Dian. Setunggal lagu yang samangke kata Muda Tarno Asung Santa Buku yang nomor 2 ya Asung Shop besare langsung Mbak Dian monggo Kalista Abimanyu Audio Minggu sing tak
menang sliramu kan kuwi anggere awor penyanyi iki rada piye. Nek arepku ki wis akeh bapak-bapak sing bagus-bagus ya Pak nggih. Nggih. Niki Sugeng sonten. siang ora sonten. Sonten. Oh, sonten ki sore ning. Iya, sonten Sugeng sore. siang Bapak nggih. Wong Jawa kok gak silang jambane. Aku ki ya. Kulino nek bazar kok sliramu. Niki tesih kenyo niki. Sugeng siang ya Bapak Ibu sedanten. Ini belum punya istri suami Bapak Ibu. Belum. Iya, belum dua. Dua. Nah, kalau corona didagangke kalau. Pripun Mas? Oh, aduh. Iki saka Tatah Tawang Sari. Iki tanggane Mariono Oyon. Niki anu keluarga pisan. Iya, keluarga pisan. Saking pundi Bu? Tawang Sari Payungan iki kono ki wilayah Duren. Duren tok ya. Mbok langsung Duren nggih. Nah, itu wilayah Duren. Oh, Kaliwungu. Tanggane Joko Drundeng. Iya wis. Nah, terus ke? Janjane kowe ngerti kelakanku takkan nyupri hatiku suci rencana kalau wanita dia. Lah, kowe nyerah-nyerah ora dong tak sithik ra ngalor. Dadi nggone para nom-noman. Nom-noman ki nek ora vitamin kaya siramu ki gambaran iki kaya Pripun Mas? Pundi sing jomblo? Sing pundi? Oh, nek ditakoni di sing jomblo kabeh. Ya, lanjut ya Mas ya. Janjane kowe kasuwin lelagon sragitan kanthi dilarang lali janji dene kasung pralambita pilih hati coro badhe kalajengaken lumantar kalista musik
setunggal lagu ing samangke kadang muda taruna kinen asuk sang taboga ingkang angka kalih. Lumantar pikontrol kalih stas wanipun adi kula ingkang midhasake tatah damatek. Oh, baik. Sungkem ki rasane waspoku kelompunge melu nanu netes. Pinandhake yen air mata bahagia. Iki dandane wong tua